Kebetulan malam hari ini itu acarane. Kebetulan malam hari ini itu acaranya adalah tasyakuran. Penake ngomong tasyakuran pindah omah. Ngono ya. Tasyakuran pindah omah. Lah, omah ini itu adalah salah satu pemberian nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dan semua orang yang diberikan rumah itu sudah ditakdirkan dia mendapatkan sebuah kenyamanan. Mergo apa-apa niku awale sangka omah sik. Awale sangka apa? Omah sik. Kalau kita hitung-hitung siji-siji ngoten nggih. Wong duwe mobil apik, rong duwe omah, ayem ora? Mboten. Wong duwe duit akeh, tapi rong duwe omah, ayem ora? Mboten. Wong duwe anak akeh, rong duwe omah, ayem napa mboten? Mboten. Berarti sampean kabeh sing wis duwe omah, sampean kabeh wis duwe omah, berarti sampean sudah mendapatkan kenyamanan, tiket kenyamanan dari Allah Subhanahu wa taala. Patut disyukuri dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Terus rumah itu bisa membuat orang itu damel rezekine lancar kali seret. Jadi omah. Berarti cara dihitung-hitung niku nggih teng kitab barang nggih enten. Berarti omah niku saged nyebabno rumah tangga tersebut menjadi baik, entah rezekine lancar napa mboten. Ya sangka omah. Makanya para ulama zaman dulu enten setunggal, kalih, tiga, sekawan. Bagaimana caranya? Awake dhewe kabeh lak kapan teng griya harus bisa melakukan hal-hal sing kudune kita lakukan. Supaya apa? Supaya rezeki kita lancar, anak-anak kita juga solehah. Dan perkara-perkara sepele jane, Pak. Perkara-perkara sepele. Berarti beberapa perkara sing di dalam rumah sing biasane sampean lakoni damel rezekine sampean seret. Siji, halo. Guwak sampah sakwise magrib, tau ora? Guwak sampah sakwise magrib nate napa mboten? Biasane ngoten, kula niku nate kok diomongi. Nate diomongi guru kula, awakmu aja sampe guwak sampah sakwise magrib. Lho damel napa, Pak? Damel rezekimu seret. Aja sampe guwak sampah sakwise magrib. Berarti ngoten. Terus sing nomor loro. Lah niki iki rodok kuwi iki. Heeh. Lak kapan ning jeding, terus kemudian sampean ingin buang air. Air kecil. Air apa? Air kecil. Biasane niki nggih, biasane sampean ketika di dalam kamar mandi, entah setelah mandi atau sebelum mandi. Biasanya niki sing setelah mandi, jangan sekali-kali zaman wudhu dalam posisi udah blejet. Ketika sampean mandi, ojo sampai ngapunten, pancen niki harus diaturkan. Sampean ketika setelah mandi, biasanya kan wudhu toh nggih. Lah ketika setelah mandi ojo sampai sampean wudhu dalam posisi udah blejet. Sampean nate napa mboten wudhu dalam posisi gak nggawe klambi? Nate? Nah. Damel napa, Gus? Ya terserah sampean. Sing penting jangan sampai di dalam tubuh ini tidak ada satu helai pakaian. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku ndamel rezeki seret. Niku ndamel rezeki napa? Niku ndamel rezeki seret. Samane gak lancar sampeane. Heeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing pertama napa? Penyebab rumah yang dimana orang yang berada di rumah tersebut rezekine seret niku sing pertama aja sampai guwak sampah sakwise magrib. Nomor loro aja sampai wudu dalam posisi udah blejet. Lah sing nomor telu napa, Gus? Berarti kebahagiaan kita itu tergantung perilaku kita di dalam rumah tersebut. Halo.
Saman lak pingin omahe saman mendapatkan kebahagiaan terus, jangan lupa Pak, saman gadah kertas, gadah pen, kok mulai kok kene tulisan ya. Halo. Saman tulis mengiteng pen. Saman lak pingin setiap kali masuk rumah beban pikiran, masalah kita itu koyok-koyok yang kita bawa dari luar terus kemudian masuk di rumah hawane ayem, tentrem, tenang. Raketang masalah igung ilang tapi mlebu omah niku hawane tenang. Halo. Ngrungokne apa turu? Ketika pingin, saya yakin masalah saman dapat dari luar rumah. Lah kita mencari obatnya ketika pulang. Ojo sampai pas wayah mulih nambahi masalah. Berarti lah pingin sampean semuanya itu pulang membawa masalah banyak dan masuk rumah. Terus kemudian di dalam rumah saman menemukan obat penenang hati, penenang pikir. Yang kemudian sampean semua di dalam rumah atine munda ayem ning lawang omai tulisono kulhu ping 7 Pak. Lak sama nulis kul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mau tulis 7 kali apik. Umpama sampean gak telaten kul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad 7x 7x niku padha karo 7K tapi kebacut kebangetan syukur ditulis kabeh. Rumah Simbah Yai Mudhafir Ilyas kakek kulo pendiri Pondok Al-Ikhlas sampai saat niki enten tulisannya. Mbuh kalih saat ini kan sing nggeni adik kulo, adik abah sing terakhir kadosnya pintune pun diganti tapi pintune niku dibeto abah. Pintune dibeto abah niku enten tulisannya kul huwallah 7 kali. Langone mbah kula kul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad 7x 7x damel angka Arab ora damel angka gedrek. Angka Arab niku 7 piye Gus sing ngene lho. Halo, ngerti sampean? Sing ngene lho, sing centang niku lho. Sing centang cara Arab, sampean gak tau ngerti tulisan Arab lho masalah iki. Siji, loro piye loro? Iso ngene iki lho apa maksude? Loro piye? Siji, loro, telu. Pokok telu ki sing enek blenduke loro iki lho. Ah ya. Lah ya, telu sing enek apa? Blenduke loro kaya papat ngene. 5 kaya apel niku lho. 5 kaya apel, 6 loro diwalik, ora diwalik mengisor. Ndase lho diwalik. Loro kan sing maune ngene. Akhirnya diwalik ngene. 7ne ngeten. Berarti kul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad 7x 7x. Berarti sampean lakoni tenanan Pak teng griyane sampean damel kertas. Damel napa? Kertas engko templekno dalem damel lem G. Luweh sampean langsung nulis teng kayune mboten napa ngoten mawon. Insyaallah sampean mlebu omah niki mengke sampean akan mendapatkan kebahagiaan, mendapatkan ayeme awak, ayeme ati sapa wong sing gelem nulis kulhu 7 kali di pintu rumahnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham? Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti ngoten. Berarti rumah iki kados ngoten niku. Sing nomor 4 sing damel rezeki seret yang ada di dalam rumah. Halo. Lah niki kadang-kadang ya rada khawatir aku arep ngomong, Pak. Biasane lho, Pak ya, tapi sampean mau anggap tenanan ya monggo, ora nggih monggo. Lah niki ora enek kitabe. Niki mur saking guru kula mawon. Biasane yang membuat rezeki seret kadang niku enek semut niku baris mok gusah. Teng tembok niku lho. Ngono umbaran. Heeh. Nyapa? Umbaran gak apa-apa. Insyaallah pokok lak sedina gak ilang umbaran, 2 dina gak ilang umbaran, 3 dina gak ilang gusahan ora apa-apa. Ngoten mawon. Terus sing nomor 5 kadang sing damel rezeki seret niku enek pitik mlebu omah mok gusah. Nyapa? Ngono kuwi lho, wong lak gak pikiran modern iki kados jenengan.
Sampean kok omahe dileboni pitik niku tandane saman oleh nikmat. Nah, oleh apa? Jelas. Pokok omah kok dileboni pitik, jelas omahe niku enek nikmat. Oleh napa? Kok iso ya sampean kok pikirane kok iso pikirane sampean lah gak panganan telek, panganan telek, panganan telek, panganan kok gak iso mikir sak ki berarti tandane lak pitik mlebu omahku. Lah enek pitik mlebu omahku tandane pitik iki oleh dibel. Ngono lho. Bar ngono urusane karo sing duwe lho boten sampean gadah wit pelem sampean tandur ngapunten ingkang kathah tanggane sampean gadah wit pelem ditandur teng emper teng ngajengan omahe tanggane sampean terus uwahe mlebu teng pagere sampean peleme sing uwah teng areane jenengan niku peleme sapa? Peleme sampean mau ambil niku mboten napa-napa mergo wis mlebu areane areane sampean pokok pitik lak mlebu omahe sampean beleh ora apa bojone wong mlebu omahe sampean kau wabeh mau padane bar tenan niku sidane donya bar tenan loh kok saged Gus pitik mlebu omahe wong niku tandha rezekine niku lancar nggih Pak nggih mergo satu-satunya waktu secara alami yang ditakdirkan yang digawe kalih Allah berarti gawenane menungso niku kan jam to nggih gawenane menungso niku jam tapi lak gawenane Allah itu adalah ayam berarti satu-satunya makhluk Allah yang istiqomah biyen sampai saat niki ngekei jam ngekei waktu ngekei nandani lagi wis waktu isuk niku adalah pitik berarti isuk-isuk ngono kae pitik muni berarti tandane wis isuk berarti pitik ngoten nika makanya pitik itu tanda berarti wong niku nggih wong kok gelem ngingu pitik berarti insyaallah omahe beh upange lho Pak wong ngene iki dijak ngaji tenanan wong kok gelem ngingu pitik insyaallah omahe tandane full rezeki dan full uang. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti ngoten. Berarti lah umpama nek pitik mlebu omah aja di cekel bleh masak pangan urusan karo sing duwe pitik urusan salahe pitike mlebu penting aja dibesang lho nggih lak mau besang niku beda neh niku piamrih pitike gelem mlebu omah mau besang beda neh niku beda kalih wong niku rasa dibesang kok enek omah isine rondo jelas dlungkas diparani Allahumma sholli ala Muhammad. Jam piro iki? Berarti niku wau penyebab rezeki seret. Terus sing nomor 6. Ya. Sing nomor 6, penyebab rezeki seret. Penyebab rezeki seret yang ada di dalam rumah. Berarti wong-wong niki sing biasane nglampahi niki sing sampean enteng. Sing sampean kulino nglampahi ternyata itu ndamel rezeki sampean seret. Biasane ndamel rezeki sampean seret sing 5 niki sampun saiki nomor 6. Lah sing nomor 6 niku sing damel rezeki seret di dalam rumah napa Gus? Sing damel rezeki seret di dalam rumah niku napa Gus? Keluargane kulino bangkong. Keluargane kulino bangkong. Bangkong di sini bukan berarti di mana orang tersebut meleke sampai duk padang boten. Bangkong di sini, berarti ngeten, bangkong di sini bukan kok di situ sholat subuhnya yang akhir
Sing dimaksud teng mriki bangkong sing sampai metu srengenge. Sing sampai metu srengenge. Wong kok wayah wengi sampai isuk meleke pas wayah metu srengenge niku tandane ora bakal sugih. Ora bakal napa? Ora bakal sugih. Wong kok kulino meleke niku ngenteni matahari wis terbit niku ora bakal sugih. Titenono. Makanya bangkong itu salah satu penyebab di mana orang-orang tersebut sulit mendapatkan rezeki yang banyak itu adalah bangkong. Mergo wong lak kulino meleke niku ngenteni metune srengenge wis to ora bakal akeh rezekine. Makane kita usahakan raketang awake dhewe ora iso pas nglakoni salat subuh di waktu yang tepat, minimal aja sampai metu srengenge. Aja sampai awake dhewe melek niku ngenteni terbit matahari. Mergo salah satu rumah yang rezekine dinas oleh Allah gak bakal iso lancar itu adalah orang-orang yang di dalam rumah niku kulino meleke ngenteni terbitnya matahari. Halo. Dan niku enten dungane lho Bu Pak. Ketika sampean sudah terbit matahari, sampean madhep matahari niku terbit dari utara. Apa? Ke utara toh? Matahari itu terbit dari timur, terbenam dari masa ono to Mas? Timur ke barat. Kok iso ya? Berarti ketika saman kabeh, ketika sudah matahari itu terbit di sebelah timur, saman menghadap ke timur, ndelok srengenge. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Saman lak pingin pagi itu. Sik. Fotoku kok mandek ya. Gak sedo, wis muni ya wisan. Wis. Sampean diusahakan. Sing nomor 6 napa? Aja sampai melek ngenteni terbitnya matahari. Ketika sudah terbit matahari, saman menghadap ke timur, menghadap ke mataharinya. Ketika matahari detik-detik terbit, saman mengucapkan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad, dilengkapi mawon ya dal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghis la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad. Ya Allah, jenengan sing maha agung, jenengan sing maha mulya, jenengan sing maha istimewa, pemberi rezeki, pemberi keselamatan, takdirkan kami pagi hari ini mendapat rezeki yang banyak. Amin ya robbal alamin. Berarti ketika saman bangun tidur ya toh lak pingin rezekine saman hari itu banyak. Saman ketika bangun tidur entenono matahari terbit, lak wis terbit saman menghadap ke timur kalih maca ya dal jalal wal ikram ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghis la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad zalimin. Insyaallah sampean semuanya satu hari itu diparingi rezeki sing lancar, syukure turah-turah. Alhamdulillahirabbil. Niki jane gampang tapi abot tenanan nggih to? Nggih, mergo perkara sepele. Biasanya perkara sepele-sepele ngeten iki lho sing damel abot. Niku. Berarti sing nomor 7 sing damel rezeki sing saweret di dalam rumah, yaitu rumah yang jarang sekali dibacakan Al-Qur'an. Rumah yang jarang sekali dibacakan Al-Qur'an, nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Qur'an. Saman lak pingin omahe saman padang, mbuh padang rezekine, padang apa-apane. Lak iso aja sampe ora mau wacane Al-Qur'an. Raketang wong tuane gak iso maca Al-Qur'an, sampean kan duwe anak. Sing kon maca ben anake mawon. Anake gak iso duwe MP3 to sampean. Nyetel MP3. Gus, gak iso nyetel MP3, sampean duwe TV to. Pokok lak wayah enek bagian maca-maca Al-Qur'an ngono kae aja sampe mok le. Ngoten mawon. Berarti sampean kabeh tidak ada alasan di mana sampean semuanya ora iso nyetel ataupun sing berhubungan kali Al-Qur'an. Umpama wong tuane gak iso maca Al-Qur'an ya anake gak iso maca Al-Qur'an ya nyetel teng TV. Umpama TV gak duwe ya MP3. Umpama MP3 gak enek radio. Umpama radio gak enek
mati yo. Penak to wisan. Golek nih perkara sing penak ora kenek sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Udane wis terang. Sak deres-derese udan iki panggah enek terange ya toh. Sak gede-gedene cobaan panggah enek ilange ya toh. Lah iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah sekali lagi muga-muga setiap tetesan air hujan sing nemplek sing mengenai bajune sampean semuane dadi saksi benjing wonten akhirat iso mbeloni sampean kabeh lak kapan wong yo rong mari lho dungane. Rungokno sik. Muga-muga tetesan air hujan malam hari ini menjadi saksi di akhirat ketika sampean semua nanti diengkel malaikat mlebu neraka, terus tetesan air hujan ini menjadi pembela satu-satunya sampean. Pembela bar lho engko sik urung donga lho, rungokno sik, urung akhir. Ngoten lho, menjadi pembela sampean ketika sampean digeret kalih malaikat mungkar nangkir, digeret kalih malaikat malik mlebu neraka, dadi udan sing nemplek ning klambine sampean, bela sampean, geret sampean ning swarga. Ngono kan cek pantes. Berarti mungkin saja apapun itu sing tipake kebaikan kita itu menjadi saksi, entah apapun itu. Baju yang panjenengan pakai untuk ngaji, sajadah yang panjenengan pakai untuk ngaji, lemek yang panjenengan beli 4 ribuan itu, munggah sewu wisan. Lemek yang panjenengan pakai untuk pengajian itu, ada jajan, bahkan jajane sekalian, kerudung sampean, sendal sampean, bahkan ratan yang panjenengan goni sing damel jenengan lungguh telu niki sedawanten niku bakal dadi saksi bisu di dunia. Tapi hal-hal seperti ini, perkara-perkara seperti ini, klambi, kerudung, sandal, jajan, adah, kabeh niku sok ben dadi saksi bicarane sama ning akhirat, mbeloni sampean kabeh. Amin ya robbal. Makane apa-apa niku aja gonta-ganti nggih. Pokok aja gonta-ganti. Cara sajadah niki ya iki ae, cara lemek niki ya iki ae, cara bojo iki ya wis kuwi ae, ora usah gonta-ganti. Makanya besok yang bisa merasakan enaknya ngaji itu bagi orang-orang yang istiqomah ngaji pun toh. Wong sing seneng ngaji, halo. Wong sing seneng ngaji niku rezekine bakal teko dhewe. Rezekine bakal teko dhewe. Sing penting ngaji dan dimanapun tetep seneng raketang ora iso wong sing seneng ngaji niku rezekine bakal teko dhewe. Pokok dimanapun tempate penting seneng ngaji, rezeki teko piyam. Cuma pikiran kita itu terbatasi, rezeki niku bentuke dhuwit, rezeki bentuke harta, rezeki bentuke yatra mboten. Rezeki niku luas. Rezeki niku napa? Luas niku bahasa Indonesia, bahasa Jawane ombo. Bisa jadi kesehatane sampean niku ya dadi rezekine sampean, rukun keluargane sampean niku ya dadi rezekine sampe. Ora duwe musuh tangga-tangga niku berarti nggih rezekine sampe. Kadang-kadang wong niku yatrane kathah tapi diparingi tangga sing omongane nyelekit, nggih to? Kadang diparingi rezeki sing kathah, dulur-dulure padha ora seneng. Kadang diparingi awak sehat, rezekine ora patek duwe. Pun seduwanten niku tergantung pikiran kita. Rezeki niku seluas pikirane awake dhewe kabeh. Pokok lawe dhewe kabeh tetep mikir rezeki niku ombo, ya rezekine sampean panggah ombo. Tapi lak rezeki niku sampean mikir titik, ya wis sampai kapanpun sampean ora bakal oleh rezeki yang memuaskan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah dalam keadaan sehat wal afiyah kula panjenengan bisa berkumpul, diberi kesempatan oleh Allah kumpul bareng, derek-derek ngaji lan sholawatan,
Semoga sekali lagi kumpulan kita malam hari ini estu dihitung Allah barokah dan diridhoi Allah. Amin ya robbal. Aku ning Sonorjo 2 kali niki Pak Kohir nggih. 3 kali kata sih. 2 kali. 3 nggih, teng pundi mawon? Nggone nika nggih. Beragung. Nate nggih kula teng Beragung. Riyen nate renang. Haji. Ngene? Puyuh niku to. Wong nggih, puyuh. Heeh. Lurahe dukun wiyan wi. Heeh, Pak Haji Kowi. Nggih to leres to lurahe niku. Wi memper-memper rodok dukun ya wi. Sewangar wi lurah kene. Alhamdulillahirabbil alamin. Wi dukun ya. Dukun ora? Mboten ya. Penting agamane Islam. Penting agamane Islam. Wis to, awakmu wis duwe tiket swarga, tenang ya. Wong-wong niku lho sik oyok-oyokan tiket. Aku barang ngeten iki sik ora ngerti nek swarga apa ora. Lak sampean jelas mlebu makane rodok kemlintir apa-apa lak sampean. Samane los. Berarti sampean iki koyok-koyok sampean ngene iki wis dikeki tiket mlebu lak wong-wong ngene iki sik royokan tiket swarga. Makanya wong kaya sampean kudu kemluwinti, ya ora? Kudu kemlinti ya. Wes, alhamdulillahirabbil alhamdulillahirabbil alamin. Sehat sedanten nggih? Sehat. Raketang rodok kademen ra masalah. Sementing awake dhewe panggah sregep ngaji. Wes, berarti sebelum kita ngaji kita masuk sholawatan siji sik ya. Wes, sareng-sareng niki mengke ngucapno la ilaha illallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja turu sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi salatan naimatan bidawami mulkillahi ana jaman-jaman buntutan iso rame-rame loro ramalan jaman kepungkur ana jaman-jaman buntutan iso rame-rame loro ramalan gambar kucing iki ro gambar macan bengi diputar matung edan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad
ومولانا محمد عدد ما بعلم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلوا على النبي محمد. Alhamdulillahirabbil alamin. Pun niki ngaji kau wedok mawon, mboten usah kata-kata. Mboten usah kata-kata. Binjing binjing kan Jumat malam Sabtu. Nah, Jumat malam Sabtu niku tanggal piro? 16 Januari 2026. Itu bertepatan di malam 27 Rajab. Di malam 27 Rajab. Sedanten para hadirin jangan lupa nggih, di malam 27 Rajab zaman semuanya aja sampai nglakoni perkara elek. Karena di hari itu, di waktu itu dan di posisi itu Allah Subhanahu wa taala menurunkan ribuan bahkan banyak malaikat turun di bumi. Itu Allah menyediakan malaikat-malaikat niku damel mengangkat dungane wong-wong yang setelah maghrib pada malam 27 Rajab gelem donga. Gelem apa? Donga. Berarti umpama sampean kabeh gelem donga, niku mengke dongane sampean kabeh langsung diantarkan oleh malaikat di kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Umpama di lain malam 27 Rajab sampean donga sik nyantol kabeh teng langit, urung karuan diijabah kalih Allah Subhanahu wa taala. Tapi di malam 27 Rajab niku spesial. Mergo di malam 27 Rajab Allah Subhanahu wa taala itu memperjalankan bahkan Kanjeng Nabi Muhammad itu ada momen mulia. Pokok di malam 27 Rajab itu ada momen mulia. Momen mulia yang dilakukan oleh Nabi kita semuanya. Sinten Nabi awake dhewe? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya lah kapan kula sholawat jawaban sing banter, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Di malam itu Allah Subhanahu wa taala memperjalankan bahkan Kanjeng Nabi Muhammad dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Terus sudah dari Masjidil Aqsa naik ke Sidratil Muntaha. Berarti sowan datang Allah Subhanahu wa taala. Tujuane napa? Intine mawon nggih. Intine mawon. Tujuane napa? Salah setunggale negosiasi nyang-nyangan babakan salat. Sing maune 50 rakaat malih sing maune satu hari 50 waktu dan sekarang alhamdulillah dinyang kalih Kanjeng Nabi iso 5 waktu. Ngoten mawon jane kalih Kanjeng Nabi dinyang malih. Sedina arahe salate ping pisan. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sungkan kalih Allah maune 50 lho iso medun 5. Lah wong sakniki sampean tumbas teng Gringging utawa teng pundi cara klambi regane 100 sampean ngenyang pira biasane? Peh nemen lak wi. 100 mau nyang 20.000 nemen lak wi sampean teran. Lah wis ra isin neh lak sampean ngoten niku. Berarti 100 paling ngomeduk mau nyang paling 80.000. Lah 100.000 mau nyang 80.000. Ngoten mawone langsung mau tuku kadang. Umpama mau duk nih malih. Gayane ngalih-ngalih sik to sampean. Umpama mau nyang pira regane klambi 100.000. 80 aku gelem moh Bu 95 sampean gayane metu ben diceluk neh to. Nggih ben diceluk neh. Lah Kanjeng Nabi Muhammad iku ngenyange padha. Ngenyange artine ngenyangnya niku dengan Allah Subhanahu wa taala sing maune salat 50 waktu satu hari akhirnya dadi 5 waktu yaitu duhur, asar, maghrib, isya kalih subuh. Dadi 5 waktu. Ndahne ora dinyang kalih Kanjeng Nabi. Zaman sakniki salat sedina ping 50 ora nyonyor awake dhewe nggih napa mboten? Wong sedina ping 5 mawon niku lho wis garai kemeng sing kaboten. Berarti wong niku lah kadang ibadah niate ndamel ati gak kemeng, Pak. Tapi lah ibadah niate nggih gugurne kewajiban tok biasanya ya kemeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan
tujuannya Allah memperjalankan Kanjeng Nabi Muhammad jalan-jalan teng langit niku tujuannya nopo untuk menghibur Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi pas waktu itu rodok susah. Mergo di bulan itu Kanjeng Nabi kehilangan dua orang yang paling dicintai, yaitu Sayyidah Khadijah garwane kalih pamane Abu Thalib. Dua orang ini itu adalah dua orang sing istimewa. Dua orang sing istimewa, dua orang pembela ning Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi Muhammad digempur kalih musuh-musuhe. Berarti sing bela ning Kanjeng Nabi sak sampune kakeknya Abdul Muthalib sedo sing bela ning Abu Thalib. Lah niku diambil di bulan Rajab kedua nih. Jadi Sayyidah Khadijah itu adalah tameng hartane Kanjeng Nabi. Sayyidah Khadijah sedo, Abu Thalib ya sedo. Yo Sayyidah Khadijah niku ampuh Bu Pak. Sayyidah Khadijah niku nikah kalih Kanjeng Nabi Muhammad dalam posisi Kanjeng Nabi Muhammad dereng diangkat menjadi rasul. Berarti Sayyidah Khadijah niku mboten pandang fisik. Tapi lak wong wedok sakniki biasanya kan pandang ya ora. Sayyidah Khadijah niku nikah kalih Kanjeng Nabi, posisine Kanjeng Nabi ora patek duwe yatra. Lah jaman sakniki wong wedok gelem ta rabi karo wong lanang sing gak gablek duwe. Ora gelem, kerjane apa? Hasile sewulan piro? Wis duwe omah apa? Ora. Ganteng apa? Ora. Dan lain-lain. Lah Sayyidah Khadijah mboten. Melihat kepribadiane Kanjeng Nabi, mergo Sayyidah Khadijah sogeh. Sayyidah Khadijah sogeh. Makane zaman sakniki cara dipadakno zaman sakniki kudune sing sugih niku sing wedok, ora sing kudune sing mandang fisik niku wong lanang, ora wong wedok. Tapi diwalik saiki sing seneng dhuwit wong ora wong kan katriyen ngoten to, wong lanang bagian golek, wong wedok bagian ngentek. Kurang ngentai dan lain-lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Sayyidah Khadijah niku ngancani Kanjeng Nabi dari dimana Kanjeng Nabi ra duwe napa-napa sampai duwe napa-napa sampai orang duwe napa-napa. Makanya wong wedok sing sangar zaman sakniki niku gelem ngancani pasangane dari pasangane sing gak duwe apa-apa terus duwe apa-apa sampai orang duwe apa-apa. Berarti wong wedok sing sangar zaman sakniki gelem ngancani pasangane maune awale akeh sembarang kalire, akeh duwite sampai akeh cicilan. Nah niku lho. Sampean sangar Bu, lak umpama gelem ngancani bojone sampean dari awale akeh bondone sampai akeh cicilan. Tapi ra apa-apa, penting kan lunas ya toh. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dari sini kan kita juga belajar bahwa perkara susah. Kados Kanjeng Nabi Muhammad niku radi susah. Radi susah mergo wis radi-radi niku lah kurang semangat, bahasane ngoten, kurang semangat. Akhirnya kalih Allah dihibur, dinaikkan ke langit, yaitu Isra wal Mi'raj. Paham? Berarti tugasnya Allah apa jenenge? Berarti di situ Allah Subhanahu wa taala tujuannya untuk menghibur Kanjeng Nabi. Mergo di bulan Rajab Allah mengambil dua orang istimewa di sampingnya Kanjeng Nabi, yaitu garwane Sayyidah Khadijah kalih Abu Thalib. Lak kapan saman susah jalan-jalano. Halo. Saman budrek ning omah metuwa. Saman lak sumpek ning omah ndang dolan ning pantai, monggo. Ndek di sembuarang kalir apa jeguran ndek Beragung ya monggo. Pokok dina kuwi lak saman sumpek ndang medal. Taren bojone sing duwe bojo, sing ra duwe bojo taren iso tanggane lho. Berarti ngoten. Berarti dari sini kita belajar. Berarti wong sumpek niku lak ning omah ya tambah jane ngaji ngeten niku lho iso nenangno pikir. Kadang-kadang makane kan sama lainnya info pengajian budalo. Berarti ibadah sing kalih pawenake nggih ngaji ngeten niki kalih sholawat. Mas Hadroe yang ganteng-ganteng nggih to. Hadroe nggih ganteng, sing ngaji ya ora, sing ngaji ora tek. Ora patek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalih ning dindi no kuwi ya. Ngaji no mesti sing ngomongake no mbok-mbok iki nyapa to? Gumun aku. Lah ya ning dindi Pak Kohir.
Pokok sing ngebeki kok wong wedok. Soalnya apa? Iso wong lo sih lah. Pancen kula niku lak ngamati ya. Kula niku lak ngamati. Wong wedok niku pancen luar biasa. Tepuk tangan. Nggih. Po meneh zaman sakniki niku ada seorang wanita. Halo. Po meneh zaman sakniki niku ada seorang wanita di sisa usianya. Berarti umure sampean kan wis sisa saiki, karek ngenteni wis niku mawon. Nggih no, kabeh wong niku tinggal ngenteni mur pinter-pinteran ngisi jam kosong. Lah jam kosong niki mok nggih leha-leha, mok nggih belajar, mok nggih nglakoni apik, apa mok nggih turu, apa mok nggih nglakoni dosa. Berarti perempuan, seorang wanita di sisa usianya kok enek, kula niku bolak-balik nemoni. Ya termasuk sampean kabeh. Ya muga-muga lah. Amin Allahumma. Kok enek wong wedok di sisa usianya DE niku gelem belajar agama, gelem budal ngaji, gelem solawatan, gelem ngrungokno pengajian, gelem ngepiki salate, gelem ngepiki ibadahe, gelem membiasakan salat sunnah, gelem lungguh-lungguh solawatan, gelem meneng anteng lungguh ora rasan, gelem lungguh anteng ora maido koncone, gelem meneng anteng ora mikir utang. Enek ora? Ora enek ya? Berarti kok enek wong wedok sing tipe-tipe kados ngeten iki. Niku wong wedok sing istimewa. Niku wong wedok sing istimewa. Dan orang perempuan yang seperti ini dia sadar bahwa setiap hari dia melakukan dosa dan hanya bisa dihapus, umpama dihapus kalih istighfar niku kangelen. Mergo awake dhewe niku lak njaluk ngapura ning Allah dengan ucapan astaghfirullahaladzim, kok atine awake dhewe ra tenanan, ra tek ditampa. Akhire wong wedok niku dengan sadar melakukan atau mendatangi hal-hal baik seperti ini yang sehingga ketika dia melakukan kebaikan itu juga termasuk menghapus dosa. Berarti wong top tenanan sampean. Muga-muga sampean iso ngene terus. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Jadi wong wedok sing kaya ngono kuwi sadar tenanan ngono lho. Umpama dosa niki akeh, umpama perilaku eleke niku akeh, saking banyaknya dosa, saking banyaknya luka yang ada di dalam dirinya yang sehingga dia semua melakukan kebaikan seperti ini. Ya semoga-moga ditampa kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Kesimpulane wong lanang karo wong wedok dosane akeh. Wong lanang karo wong wedok sampean kadung suweneng to amin ya. Teng napa wong wedok kok akeh budal ning pengajian? Mergo sing paling akeh dosane niku wong ya Allah, pisan kas. Berarti antara wong wedok karo wong lanang niku dosane akeh. Lho, mboten saged. Benjing mingku nggih wonten neraka, Pak. Penghuni neraka sing paling wakeh niku wong wedok. Wong wedok. Nggih. Penghuni neraka paling banyak besok wong wedok. Kok iso nglanang iki lho. Wis ki gak oleh diubah wisan iki. Paling akeh niku wong wedok. Mergo napa? Mergo kok akeh wong wedok, mergo ya gara-gara lambene wong wedok. Nggih. Karena menjaga diri yang lebih sulit iku wong lanang napa wong wedok? Wong wedok.
Wong lanang wis dari segi penampilan mawon. Ayo kita bandingkan antara wong lanang kali wong wedok. Dari segi penampilan saja, yang paling ribet niku lanang napa wedok? Wedok. Wong lanang butuhe nutupi dengkul kalih udel. Nggih Pak Khoir nggih? Wong lanang niku butuhe klambi apa ae penting iso nutupi dengkul kalih udel. Niku aman, ketok keleke monggo, ketok tak kilo iki powe nak mau karo tam ngene iki Banggan. Ya Allah, iki lho nukokne aku Mbak Ditai. Kok iso lho. Heeh. Wes dari segi penampilan saja kita bandingkan antara wong lanang karo wong wedok, lak ribet wong wedok. Nggih. Saking ribete akhirnya wong wedok emoh ribet. Gawe klambi niku apa eneke. Lah hal-hal seperti ini lho sing damel wong wedok niku akeh mlebu neraka. Kita bandingkan saja wong lanang cukup nutupi dengkul kalih udel niku wis slamet, aman, ora ketang ketok kentole, ora ketang ketok dodo pinggire. Lah aman to, dodo pinggir. Ya to, ora ketang ketok dodo pinggire, ora ketang ketok pundake. Lah wong wedok ketok gulune titik mawon wis diitung maksiat, diitung aurat. Jadi ngoten. Hei, halo. Aku ora ngeden-ngedeni lho ya. Aku lumur ngomongi napa sing kula weruh mawon ya, sesuai. Tapi sampean aja wedi lho ya. Heeh. Tapi kan panggah wong kene, apa meneh wong MT Batullah wong Allah. Angel Pak, angel. Diomongi ini malah gak wedi, malah ngowe. Nggih. Tenan niku. Satu rambut. Lah iki umpama dendenan lho ya, umpama dendenan. Satu rambute wong lanang. Berarti rambute wong lanang sing ketel sakmene iki. Dibanding satu rambute wong wedok niku luwih ngeri satu rambute wong wedok. Nggih. Lah sakniki rambute sampean ngerti pora? Umpama rambute sampean wis protol, kelutik disawang wong lanang, wis gawe masalah niku. Wis oleh do sampean duwe kepikiran ora rambutnya sampean ngono kae bar potong parane ning ndi? Ayo. Ilang to, ora duwe pikiran. Wis penting sampean wis butuhe ayu, penting ayem, tenang, bendino enek sego, enek nggih blonjo, urip wis krasa aman. Ora mikir kados ngoten niku, tapi ora masalah. Wong umate Kanjeng Nabi niku dosa akeh, penting gelem njaluk ngapura di ngapura kalih Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Deres kan mau. Lah wis mlebu ngaji kan wis ora udan. Sampeyan lak udan lho nyapa to jane minggiri. Wedi banyu to sampeyan. Sampeyan lak udan ini kudu semangat. Iya wedake luntur. Kaya ayu-ayu wae. Padahal kaya ula weling. Wih ning ndi Pak Khoir niku nggawa sale tulisan MT Ibadallah. Jan wi lembuh. Wi manusia apa dukno aku ya ora ngerti ya. Sawangan niku lak sekali budal niku bibirane Mbah Masya Allah. Ge wendele pol towek wendel. Nah, towik. Asli ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi niku engkres Bu, engkres. Meskipun orang lain menganggap dia itu wah Bu Sumarli ngene-ngene, tapi kan dia selalu positive thinking. Bar ngaji resik-resik pondok iko wape dresiki lho niku. Diumbai, tipak-tipake kopi diumbai sampai teles kebles roke niku. Kok iso pangeran nyiptakne manungsa kaya ngono ya? Unik ngono lho, wonge unik tenanan, istimewa. Carane istimewa ya Allah, ya Allah. Satu-satunya orang sing ngadrekne foto kula ya to, ngadrekne foto kula dipasang teng jedingi ya kuwi tok. Lho kok iso disawang ning jeding lho ya. Aku ya ora teko mikir ya Allah, Gus,
lapor kula ndamel fotone jenengan, kula sampean adrekne 3, siji kula deleh ruang tamu, nomor 2 kula deleh kamar kula, nomor 3 kula deleh jeding. Mau ditaruh ndi ndelok bayo jajan. Kok alhamdulillah gak apa-apa lah Gusti, sing kaya ngene tak teleteni ora apa-apa, aku malah demen lho ngene iki. Kuwi ngene iki ya toh, aku malah seneng, gak masalah. Duh iki Duk Misbah, sampean jenenge sapa? Adim. Nah, jenengmu sapa? Mas Adim. Ah, lho, Mas Adim. Kula gadah tiyang ngeten iki 3. Berarti lare kula, jamaah kula. Sing pertama tiyang Kaliboto jenenge Misbah. Nomor 2 wong Prambon to we. Wong ndi sampean? Wong Mojoagung Prambon. Mojoagung iki kecamatane apa? Mojoagung kecamatane apa? Kacamatane Kediri. Lah iya kecamatane Kabupaten Nganjuk. Iki lah ya Prambon. Sing nomor 3 Maulana wong Kediri kota. Pokok di padha duwe keistimewaan dhewe-dhewe. Sitoke kono wong pinter sundul. No, sundul SBS sampean. Heeh, liyane sundul langit lagi sundul kelasnya sundul SBS. Wilo ditawani lho Lek. Lah wilo. Heeh. Kok iso wede ya? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya. Ya. Ndi? Sedek kono kae? Ya. Iki pira? Iki pira? Iki kok tuan rumah iki. Ya toh. Ke Buhar. Iki uang 1 juta ini. Dikekne sapa? Kula. Ya Allah, nyowan to lah karo dhuwit iki, saudara-saudara iki sing Maulana malah apik iso kira. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rahmah langsung ngono. Oh, apik. Ya Allah, sampean iso kira gak? Mboten saged. Selawat. Selawate apa biasane? Selawatmu apa biasane? Shallallahu ala Muhammad. Adim mbakno pinter ya kat biyen ya. Apa? Jenenge padha kaya Badroi. Karo sapa? Mas Andim ngene. Mas Adim. Jejerne aja nih. Ya Allah, ya Allah. Haha. Nggak boleh ngerokok pas wayah ngaji. Nanti ngerokoknya setelah ngaji. Gusmu dulu itu ngerokoknya banter, tapi kan sekarang sudah nggak ngerokok. Tapi wis tak siap nih, tak buka gitu wisan. Nah, wis tak siapkan. Pilihan wong kene siji judingen tak sangonane. Pilihan, sopo judingen, juding. Pokok sing ngapal Pancasila nyekel mik omong ngono. Nyapa nyawang aku. Sing saged maca Pancasila. Kalah. Sopo? Sing ndi? Sing nuding kalah. Sing juding ya kamu dhewe. Nggih, iku lho. Lah kalah ngene-ngene lho. Ya Allah, kemang sing budal awak kayak anak kecil itu toh. Sing budal awal dhewe pas wayah urung udan sampai udan sapa ngacung? Sing ra pindah saka nggon. Wong iki lak wayah budal ngaji kok ora dikai udan niku wis biasa. Tapi pas budal ngaji terus dikai udan terus panggah semangat niku baru luar biasa. Alhamdulillah seneng rek aku rek udan-udan.
Wong-wong sik demen ngaji luar biasa. Demi apa to ngene iki sawan budal? Agak enek demine ya. Sing digoleki apa lho nggih. Ayem tenan lho ya. Heeh. Hei, gak sekolah sesuk? Sekolah? Top tenan. Hei, kamu jenengmu sapa, Le? Sing klambi oren, Lek, ki lho lan. Saman gelem tak sangoni ta? Ngadeg kok, Lek, ngadeg kok, Lek. Ya sing oren lah, ngadeg. Ya saman ngadeg kok. Ndek dhuwur kono lho, ndek dhuwur kono. Ngadeg, ngadeg. Hormat. Hormat. Oke. Saman jenenge sapa? Sama namine sing banter, damel niku sing banter. Namine sinten? Sai. Pon saman hormat mawon. Wis, mike ben dibeto Mas Lana. Hormat gerak. Hormat gerak. Wis, namine sinten? Sai. Sai griyane pundi Sai? Sanaja. Heeh, bapake teng pundi sakniki? Gak. Bapake sampean teng pundi sakniki? Gak lo. Oh gak, bapake sampean sekarang kira-kira di mana? Di rumah kerja? Di rumah. Oh di rumah. Ibumu? Di rumah. Di rumah. Ibumu punya anak berapa? Kamu punya kakak? 5. Kamu punya kakak? Kamu anak nomor berapa? 3. 3. Kamu punya adik? Punya. Adikmu berapa? 1. Loh, kamu kan tunggalnya 4 berarti? Iya toh? Iya toh? Sip. Sekolah di mana kamu? SD. Iya. SD mana? SD 1. Mana itu? Walah pinggir dalan wita. Ah iya. Ya rata-rata sekolah kan pinggir dalan toh ya? Nggih. Sekolah pinggir dalan. Sai besok jadi apa Le? Polisi. Polisi ya. Kayak Pak Polisi, kayak Pak Babin itu ya. Heeh. Sip, sangar. Nyuwun apa sampean? Uang. Uang, mau nggih apa? Beli buku. Beli buku, tenan ta? Ora mau nggih top up FF. Kok iso lo kancane muni? Oh, gelem aku, Gus. Dolanan FF to? Gak. Enggak. Ojo dolanan FF ya. Tapi dolanan apa? Nyah kayak ono, tak sangoni. Ya. Ya udah, kamu wis sunat tuh? Belum. Delok. Belum. Ya. Nang sunat, bidang besar tubuhnya ya. Wis kelas 4 iki wayahe sunat. Nyapa kok dereng sunat? Kewani. Belum berani. Guse riyen lho sunate kelas 6. Lah nyapa to, Bos? Ya terah tak niati kelas 6 kok. Aku lo kendel. Dipindo ya gak los. Nang sunat ya? Ya, sunat lo enak saiki. Merem titik pun sunat. Ya sunat ya? Nggih. Apa sunate di pondoke Gusti ngenteni esuk September tapi. Gusti ben taun ngadakne sunat massal. Sing nyunat aku dhewe. Gelem ta? Gak. Nyapa gae? Sunatku bentukku apik lho. Sing nyunat aku iki. Apik le. Saman milih bentuk apa? Los enek kabeh. Bentuk apa? Bentuk apa? Ketiga. Segitiga ready. Enek wi malahan, penak wi gaenane syukur segitiga. Gampang we. Ya udah Le ya. Terima kasih ya. Sama. Iya, salam. Salam sekno. Assalamualaikum. Sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis oleh sangu pinter tenan. Yatim enek ora to ki yatim iki? Wong yatim enek. Wira yatim, yatimin lah. Wira yatim, mlebune yatimin. Heeh. Yatimin. Ya Allah, ya Allah. Tak kayane sangu sitok ngas iki. Nyah, iki dinggih sangu. Ya. Ngene Mbak Har lho wi.
Matur suwun. Muga sehat dongane. Muga-muga Mbak Ar dongane sehat. Amin. Sehat wal afiat. Sehat walafiat. Wal afiat. Walafiat. Umroh. Siap. Oke. Enak lan sing yatim gak ada? Kuatah ini. Wi gak wi yatim kadaluarsa ta lak sing ngono-ngono kuwi. Hooh. Kadaluarsa wisan. Entek to batune iki. Entek. Wis diganti. Yatim sitok ae dingge gugurno. Nah iki karo njaluk dungane tanggal 17 Januari Februari 17 Februari Febi karo Rafa. Nah, Febi karo Rafa anak Mbak Har berangkat umroh, muga-muga umrohe mabrur dan mabrur, amin ya robbal alamin. Semoga selamat berangkat sampai pulangnya, amin ya robbal amin ya robbal alamin, dan dihitung menjadi umroh yang estu-estu diridhoi dan barokah. Dito bocah Rafa sama Febi. Wow, ala budale kok kono berarti. Rafa budale kok gini. Hati-hati. Enak talan. Yatim, enggak ada. Ya udah, kalau enggak ada orang yatim, alhamdulillahirabbil, berarti wong tuane sehat sedanten. Enak sing yatim ta sampean? Wi yatimin lah wiwisan wi mlebune. Pun. Monggo sareng-sareng kita mahalul qiyam. Wis muga-muga mahalul qiyam sak menika estu-estu ditampi kalih Allah di tempatnya masing-masing mawon. Allahumma sholli ala Muhammad.